Delok engkas ora ana mantan bupati. Delok engkas ora ana mantan camat. Mantan lurah, malah mantan presiden. Nggih. Ning donya ku kabeh arek dadi mantan. Eh bojoe iso dadi mantan. Kae mantane ngono. Dia ini cuma corona. Komunitas apa? Bujuwe jadi mantan. Sing buatan enten namo kali. Siji mantan wong tua, luru mantan anak. Bu, wong tua digawa mati beten. Anak dibutuh sedo namo beten. Nih, pramilo moko. Dipun penggalih. Pilih tiang mbak dinten menika sakit ngaholi tiang sepuh, sakit ngaholi para pejuang, sakit ngaholi guru, sakit ngaholi tiang-tiang saya. Pertanyaan ini namun setunggal. Sok niku anak-anak kula panjenengan sedaya badhe ngaholi kula panjenengan sedaya napa mboten? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kamangka sak niku niku masya Allah. Lho iki ya kula cahno. Bola kula iki ya luwih nom. Nggih, sak niki niku ana istilah nyanyian kuno. Nyanyian kula zaman isih cilik. Tancen pit loro. Awang mati ora rubah. Arek obah dadi bocah. Lah. Nek urip napa? Amin Allahumma. Sak niki niku masya Allah. Kula kemutan wonten salah setunggalipun dawuhipun Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nalika panjenenganipun ngaos dawuh ngenten. Wallahi, iki sumpah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sumpah, wallahi demi Allah. Hayatul fata bil ilmi wattaqwa. Uripe wong nom niku sebab siji sebab ngil ngil kaping pindho sebab takwa terus-terus idza lam yakuna nek ngilmu niki ora ana nek takwa wedi niki ora ana lak tibaro dadi wong senajan urip kok ora duwe ngilmu ora duwe wedi niki kaya mayit melaku. Lungkis ani kini kita mergi mergi. Orang bukan NU. Wong mati orang. Nek obah. Lah ni kita obah tu mati ni dalan dalan ni. Kono bega. Ini dalan turut dalan rambutnya di kelewer sing sebelah warna hijau, sing sebelah warna kuning, sing tengah botak. Lungkis. Ini canam setelah sebab kenapa ini? Dari pun Imam Syafi'i ora siji ora disangoni napa? Ngilmu luru ora diajar wedi. Bu jenengan yang disangoni arto mesti telas po tambah okay. Niki ana tiyang disamon nyarta nggo niki Bu jenengan niki kira-kira tambah nopo manak nopo sudah sudah tapi nek piyambak disamoni ilmu niki kula yakin ora sudah ananging tambah tambah. Amin Allahumma. Amin. Pramila monggo. Menika salah setunggalipun hakipun lari kewajibanipun tiyang sepuh ingkang nomor kalih saksampunipun maringi asma ingkang sae inggih menika ayyat dibahu wa yu'allimahul Qur'an. Supados diwulang piye tata krama, diwulang piye carane ngaji. Ya mbak ini kadang kelomanan. Bu.
sok kelomane. Nggih. Nggih. Salah setunggal ngamal sing ora bakal pedhot niku ngamal jariah kalih ilmu sing dimanfaatake. Ning piyambak sok kelomane. Lare isih cilik urung diwulang apa-apa wis dipasrahke. Wah. Pasrah gongkoan. Nggo niki diwulang. Sa'alib batae. Mangke wong tuwa ora omah. Nggih. Pramila minimal tiyang sepuh menika mucal waosan suratul Fatihah. Sebab nopo? Sebab piyambak menika kagungan kewajiban maos Quran niku nambung suratul Fatihah. Nek lintune niki sifate sunah. Nggih. Sing wajib nopo? Suratul Fatihah, sebab surat Fatihah menika dados syarat sahipun salat nopo kemah. Pramila nggih ampun kelumanan. Kok sak Fatihah-Fatihahe dipasrahke tanggane. Nggih. Mungkin ini mangke sing ngunduh mboten jenengan. Padahal sing nglairke sing ngeden panjenengan. Nggih, monggo. Iki sing kagungan wayah, kagungan lare iki dipun guru. Lek ngene carane salat, lek ngene carane maca Quran, lek ngene carane srawung karo wong sepuh, carane srawung kali tiyang enem. Amin Allahumma. Amin. Ingkang mangke tembene ingkang mangke akhiripun nek tiyang sing laune brojol mijil bayi mangke bakal sedo niki terusane syair wau. Nggih. Nek waladat ka ilmu kaya bena agama bakia fa'mal li nafsika antakuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masrur. Nek biyen nalika aku lahir sing bungah kuwi ibuku, bapakku, mbahku, tangga teparuku sing nangis mung aku. Tapi nalika engko aku sedo ditimbali wonten ngarsane Allah, sing nangis menungso kabeh, sing bahagia mung aku. Nek wong sae niku mesti nek sedo ditangisi. Nggih napa mboten? Nggih. Ora malah ukae mau dumungke mati. Oh apa? Alhamdulillah. Lho iki ya ono sing ngene. Nggih. Nggih ya ono. Mantep. Apa iki panahane? Anane mung gawe rusuh. Gawulane medeni bocah. Nah, udzur billah. Nanging mugi-mugi kelawan nopo ingkang sampun dipun wuruk, sampun dipun tuntun dhateng kalian para sepuh, kalian para alim ulama niki nuntun kula panjenengan sedaya sak mangke nalika kula panjenengan sedaya menika dipun timbali wonten kersane Allah, dipun tangisi kalian sederek-sederek ananging piyambak menika remen sebab badhe pinanggih kalian rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Allahul kafi rabbun kafi qasadna kafi wajadna kafi likulli kafi kafanal kafi wani hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula.
ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kula monggo. Monggo menika kesempatan gesang kula panjenengan sedaya ingkang sepindah mawon monggo. Monggo kita isi kelawan isi-isi kelawan hal-hal ingkang panci menika sesuai kalian nopo ingkang dipundhawuhaken kalian para ulama ingkang menika sambung dumugi junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, iki kagungan lare, kagungan wayah. Kala-kala aja sing ditakoni pelajaran sekolah tok. Biologine bijine pira ne? 7. Neng jenengan supe. Fatihah piye? Neng jenengan supe wausan kesolatane piye? Nggih napa boten? Nggih. Monggo. Iki menawi piyambak boten turut aktif anggenipun bantu ngitik-itik ngundak-ngundak kengilmune lare niki mboten saged senaosa dipasrahke ning Mbah Kiai senaosa dipasrahke ning pondok pun tak pondok ke ananging menawi piyambake wangsul mboten menciptakan suasana sing mendukung kagem lare ning pondok wis diulang werna-werna ning madrasah wis diulang werna-werna ning TPQ wis diulang werna-werna nalika wangsul dugi griya ora di o weni piyene ngajine tekan opo iki lahir jajan mae tak mireng mireng. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mireng adem, masya Allah. Wacane kok luwih apik katimbang aku. Aku nek maca rokeman rokemen. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Aku nek maca kemdah kemdah. Wis mireng kabeh. Alhamdulillah anakku fasih anggene maca ge. Uniku kalih lare diwacake maknane ibu, mae mbah niki maknane ngene. Diterang. Masyaallah. Bu. Jenengan bunga mboten niku. Jenengan bingah mboten? Sing badhe jenengan beto sedo niku lare ingkang kados menika. Pramila monggo pindah malih. Nggih, pancen gawe anak kuwi gampang. Nggih. Sing kuwi angel napa? Nggih. Pramila mugi-mugi. Nggih, niki pun jam 5. Nggih. Pun jam 5. Monggo, mugi-mugi menika kula yakin pilih majelis menika majelis ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng piyambak ngandiraken penyuwunan dhateng Allah napa hajat gesangipun panjenengan. Jenengan hadiraken wonten manah. Sebab Allah nate Kanjeng Nabi nate dawuh pilih majelis apun majlisat yang kurunallaha fihi illa hafadhumul malaikah. Orang-orang sak golongan ini orang menungso kok kumpul gawe majlis selapanan mingguan harian sak peninggalane ting mriku nyebut asmanipun Allah ting mriku nyebut kalimah thayyibah sak peninggalane kejawi Allah menika merintahkan malaikat diperintah ini malaikat kon medun. Nggih, malaikat mandhap pinarak lumarat teng mriki pinarak metingkrik teng kiwa tengen kula panjenengan sedaya. Nggih. Nggih pancen ora keto. Bu. Sebab panci peningal kula jenengan iki apes. Nggih. Niku barang sing alus niku mboten ketah.
Tetapi coro kok badai tindak piyambak sambil mersani enten malaikat ini ngerti lho. Wah, wah kaya apa kaya? Ambak ini. Gimana? Ini nek karo sing halus-halus niku. Sing gambare semua. Nah, ini kan sok awas. Ini dawuhi Allah, malaikat ini mandak. Nunggoni majelis-majelis mekaten menika. Tujuanipun makin nalika majelis menika sampun bibar, malaikat sowan dhateng Allah ngaturaken amal kula panjenengan sedaya, ngaturaken pinuwunan kula panjenengan sedaya. Pramila monggo kita hadiraken wonten manah. Nggih. Napa pinuwunan kula panjenengan sedaya sing diutang bu kagungan utang boten? Gede nopo kancah? Muga-muga sing kagungan utang enggal paringi lunas. Nggih. Lunas gapile, gapil lunase. Nggih. Muga sak wayah-wayah kok butuh utang, muga-muga iso utang. Amin. Diparingi panjang yuswa supaya nggih dipun paringi sehat. Amin. Dipun paringi kiyat. Amin. Diparingi istiqomah. Amin. Anggenipun ibadah. Amin. Anggenipun patos rezeki ingkang halal. Amin. Anggenipun patos ilmu ingkang manfaat-manfaati. Amin. Ingkang nglamet-nglametaken. Amin. Nggih, dipun paringi lare ingkang solih-solihah. Jeliyah penyibah. Dipun paringi rizki ingkang cekap. Amin. Ingkang berkah. Amin. Sakit ngamal jariah. Amin. Sakit sanggung ibadah. Amin. Yang sakit kagem tindak Mekah Medina. Amin. Mungkin mangke sakit sareng-sareng sodakoh jariah dateng jariah tercinta kita Jamiah Nahdlatul Ulama. Dipun sarengaken kalian poro kiai, kalian poro kekasih ingkang dipun kembalakan kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanti sedo mangke kok wancine ditimbali. Kanti sedo betok iman, betok Islam ala ahli sunnah wal jamaah dipun paringi husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah wa liman wahu salatuna shalihun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Mekaten ingkang wonten dalem aturaken tentu kathah lepat lentunipun anggenipun kawula matur saking awal dumugi akhir nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi estu menika majelis wonten berkah manfaatipun. Wal afu minkum usana ihdinas siratal mustaqim siratal anbiya wassalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ini cuma saran-saran pinggungan pun saking astagfirullah. Yeah.
hari malik bagi ayat yang berlaku masyarakat yang berlaku syarat inna ka'ala Allah ma'ala ma'ala minna inna ka'ala syarat malik ratir alayna inna ka'ala tawabur rahim Allah ma'ala lana fi jam'ayatina jam'ayatina berlaku ulama wa barik lana fi jama'atina ya Allah Allah ma'ala berlaku warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum wa ta'udal a'malahum rahmatika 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 Allah ma'azuna rizqan wasi'an halalan tayyiban katsiran kafaran mubarakan fi wa rizqna amalan mutaqabbala wa rizqna al-khulud man rahmatika ya arhamar rahimin Allah naj'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi akhir sugeng kundur mungkin wilujeng kanten assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, oh, jalan jenawi. Matur piksu dumateng para jamaah pengaosan sedaya pilih infak wonten ing saat siang punika pikantuk kalih kalian sewu langkung kalih yuta. Kuale. Gaji 200 tapi 200 juta. 200 juta.